Alam, ilmu alam. Kuwi berarti berkali lipat. Lho lah iya no. Ngewehi dhuwit 20.000. 20.000. Terus diwehi dhuwit 20 2 juta. 2 juta. 2 juta. Akhirnya 2 yuta niku kula sumbangne wong-wong, Pak. Lho, Mbok menawa ben sok ben saya akeh. Saya akeh balasane. Mbok sumbangne neh. Tak sumbangne wae. Lah kok tak enteni sak jam ki ra enek wong telepon blas, Pak. Lah kepiye ta kuwi? Sedina ra enek wong telepon blas. Saulan ya blas kali wong telepon. Loh. Dadi aku saulan iki prei ra tanggapan. Lah terus dhuwitmu 2 juta mau Ya kepiye? entek jeleput. Oh, lah iki lho. Ngene, aku munggah iki. Iya. Eh, kowe Wong loro ki kowe karo aku kudu Ngene lah. mendampingi. Lah iya. Ini to karepku. Kuwi ngopo, kuwi ngopo kuwi? Wah, eram. Ning baby. You are so handsome tonight. Oke. How are you? Fine. Eh, rupamu kaya batok GE. Your English is very well. Oke, well. Very com. Apa kok ge well-well iki lho? Yes. What are you looking What at? do you looking? Oh. What do you look? What do you? What do you looking? Kamu melihat. Body language, body language, Lah, alah. Body language. Omong Beautiful. Omong apa to, Min? Min? Terima kasih, matur sembah nuwun, tepuk tangan untuk warga masyarakat sampai malam hari ini yang luar biasa. Alhamdulillah. Monggo. Salam hormat. Nggih, Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Selamat malam. Nggih. Insya Allah malam hari ini kita berkolaborasi dengan beliau Bapak Gunarto akan membawa dan mengawali untuk wayang milenial Indonesia. Tepuk tangan untuk malam hari ini. Jan. Kula nderek bingah, Pak E. Nggih. Masya Allah, jan. Mudah-mudahan berkah. Nggih, amin amin amin, pangestunipun barakallah. Malam hari ini memang luar biasa, Mas Jo. Ya, Kita nderekke Pak Gun. ya dong. Ini dari Jakarta. Lu kalau ngomong yang bagus. Iya, Ding. Jangan malu-maluin gue. Oke, Bro. Mohon izin, Bapak. Nggih, monggo. Malam hari ini memang luar biasa. Ini di daerah Samben yang selalu menggelar budaya yang seperti ini tidak setiap tahun, tapi ben tahun ngeten iki. Nggih. Ngoten. Setiap tahunnya selalu menggelar seperti ini. Iya dong. Loh, kok iya dong piye toh? Ya pakai bahasa sing enak ngono lho. Dalangnya Jakarta, Bro. Ya biarpun Jakarta, tapi kan penikmatnya juga majemuk. Ada dari Jawa. Ngono lho. Ini bahkan ada dari luar negeri. Iya. Malam hari ini di streaming oleh mahasiswa-mahasiswa luar negeri. Tepuk tangan untuk mahasiswa-mahasiswa luar negeri. Oke. Lho kepiye jajal? Wayang mendunia. Betul, wayang mendunia. Ini Iya loh. dong. Bapak ini sudah lenggah ngasto dalang itu tidak di Indonesia aja, Oh, tapi di luar negeri. Oke. Gitu. Sebentar lagi kamu di Israel. Ayo. Di Selat Hormuz. Itu. Utawa kon Nggih. dalang nang Iran. Lah iki Bapak, mula matur sembah nuwun. Mudah-mudahan malam hari ini nderek tirakatan nggih, Bapak. Nderek-nderek ndedonga memayu ayuning bawana, insyaallah dalu niki sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka napak tilas. Napak tilas Eyang Eyang Jugo. juga. Niki saben-saben kula sowan mriki kok, Pak E. Lah nggih. Setiap tahun tuh saya mesti sowan mriki. Tapi alhamdulillah malam hari ini tidak mengurangi kekompakan dan kesemangatan masyarakat Samben. Nggih. Terbukti masyarakat Samben selalu menanamkan persatuan dan kesatuan berbineka tunggal ika untuk menjunjung budaya Indonesia. Ya, tepuk tangan. Ini. Semuanya. Ono wis gentenan. Loh, kowe takon ngarep kok ndak mau ki kenapa? Gue ngomong apa, Bro? Kok gue ngomong apa itu? Ini dalang dalang Jakarta. Paling tidak secara tata bahasa, intelektualitasnya itu bagaimana? Dalang Jakarta, Bro. Ini Yogo Jakarta. Iya. Kami Eh, sik, sik, sik. Lho kan nek dalangnya lu digareng mana? Nggak ada. Kamu itu ngawur aja sih. Bukan ya? Mohon izin, Bapak, Iya. mohon izin. Ini sindennya juga Jakarta ini. Loh, ini kok kayak sindennya minta berapa nih ini? Lu kalau ngomong yang bagus dong. Ini Bapak itu mengkonsep seperti ini. Sing Jakarta ini siapa? Ini pangapunten, Bapak. Dari awal Bapak itu mengkonsep dengan penyajian seperti Gua ini. kaget, Bro. Kenapa? Gua datang tadi jam 10.30. Nggih. Udah lagu dangdut. Wah. Gua kira limbukan. Kok gua kere piye? Lambemu ki lho. Gua kira Nah, kok gua kere iki, nek kowe kere ket biyen trae. Jebolnya masih wah. Apa kuwi kok? Nggih jebolnya iki lho. Tibanya Waduh, ini loh, Pak, kesalahan yang besar ini. Ternyata Nih, Bapak ini ahli bahasa loh. Bahasa mana aja Bapak pegang loh ini. Ya. Betul. Bapak itu bahasa mana-mana pegang karena jam terbangnya juga sudah dari luar negeri. Kalau lima bahasa itu nun sewu. Mungkin Bapak itu satu bahasa atau dua bahasa. Nggih. Bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Betul. Saya itu lima bahasa sudah saya kuasai. Weh, kamu jangan sombong loh. Oh iya. Orang itu kalau sombong keblegong loh tembungnya Saya itu Jawa. lima bahasa sudah saya kuasai. Contohnya, Bahasa Jawa, bahasa Madura, bahasa Solo, Madiun. Kok gak enek basa luar blas to, Mas nih? Gue nggak bisa. Kok gak bisa ngaturke panuwun. Oke. Terima kasih ke Bapak, Pak Gun. Pak Gun, sehat selalu nih, Pak Gun. Ini rekomendasi Pak loh. Gun, ya. Bapak itu mau ke luar negeri, rencana yang mau diajak sampean. Setelah ini Bapak Oktober ke Australia, kamu ikut gak? Dageli kanguru. Kanguru matamu. Kok piye to, nesu ki lho? Kok iso? Kowe iki jadwalnya ra paham. Loh, kenapa? Bapak itu 5 Agustus itu ke Malaysia. Alhamdulillah, ya. Iku Oh, wayangan. Pak, duta, duta, duta. Wayangan. Nggih. Wayangan dalam rangka sunati Upin Ipin. Malaysia. Ini loh, Pak, bahasa yang nggak jelas nggih ngeten niki. Kami itu pakailah bahasa yang jelas. Ya. Mau tidak mau Bapak itu titelnya juga magister manajemen. Paham? Apa? MM. Iya, MM Magister. Manajemen. Aku ki sak ngisore MN. Loh, apa itu? MN. MN. Apa kuwi? Mantan narapidana. Awakmu ya. Kowe iki yo ngawur kok iso. Udah aku. Hormat dulu sama Pak Gun. Bapak. Nggih. Izin mohon ngapunten, nyuwun pangapunten, mbok bilih kula wonten kalepatan gegojekan kali panjenengan. Ora ora sing kleru. Nembe sepindah menika ndereke panjenengan. Nggih. Alhamdulillah kula tingali saking wingking wayangane jenengan niku jan Wah, istimewa sanget. Bapak ki anu elok kok punya kas sendiri kok kepiye? Beliaunya latar belakangnya pengusaha, Nggih. tapi bisa jadi dalang sing apik. Ngasto lenggah dalang. Ngasto lenggah dalang sing becik. Nggih. Ini bisa dinamakan bahwasanya beliau itu bakal nguri-nguri kabudayaan Jawa. Amin. Iki hebat loh. Iya. Anak dalang dadi dalang kuwi sumo. Tongkat estafetnya jalan. Jalan. Tapi beliaunya itu pengusaha. Tapi iso dalang. Ini suatu apresiasi yang tinggi awake dhewe terhadap beliaunya yang terhormat. Amin. Karena beliaunya iso dalang. Loh, kamu kok latar belakang bukan Dudu dari dalang. dalang. Weh, Pengusaha. Gitu, Pak. Nggih, leres. Pengusaha. Lah gene Padha awak karo aku. Sampean pengusaha. Aku itu iya, aku juga pengusaha. Pengusaha apa, Mas? Aku itu selalu menjadi pengusaha. Loh, Tadi apa mangan ya usaha, arepe usaha. Oh, kuwi jenenge awakmu iki golek tretekan kowe iki. Kuwi jenenge usaha karepmu dhewe kok iso. Tapi yang sebenarnya saya itu kontraktor. Loh, itu yang bagus. Apapun bentuknya usaha jangan selalu ditutup-tutupi Loh, iya. karena prospek yang positif. Aku ini kontraktor. Apa kuwi? Tadi apa ini? Pemborong. Loh, kok pemborong apa? Kontraktor itu lah pemborong itu toh. Kok pemborong piye to? Jenenge kontraktor ki apa toh? Kontraktor ki tukang kontrak. Loh, Dadi 3 wulan kontrak neng kene, terus engko pindah neng kene, kontrak neng kene ngono. Lah iki lho, omongan sing gak bermutu iki ngene iki. Kami tuh nderekke Bapak lah sudah beberapa kali toh. Beberapa kali apa? Lagi pisan iki aku. Piye to sampean iki? Pisan iki. Mbok iki kita awali ngene iki ben sapa ngerti. Orang itu jangan bohong. Lah terus, Wong lek ngapusi wong jaba padha karo ngapusi awake dhewe. Loh, Ngono lho. Ngono Wong ya. adik iki ndeleke Pak Gun lagi pisan iki yo. Lah kene Tapi lek petuk, lah kuwi beda. Sudah sering ya? Ya lagi bengi iki. Tak kira ki ya sering kok iso. Ngawur. Cangkeme tak kira. Weh, nular-nulari. Bahasa Indonesia kok tak kira. Iki apa-apa. Oh, kok tak kira iki lho. Lambemu iki lho. Loh, Jawa itu Jawa itu kaya nje, Pak. Loh. Jawa itu kaya loh. Kalau kamu bahasa Indonesia, nuwun sewu. Awakmu, anakmu, kucingmu. Kalau kamu umpamane, Aku kowe umpamane Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Maem apa? Makan. Anakmu, Makan, kucingmu. Makan. Loh, nggak ada bedanya toh. Lek bahasa Nek Jawa. wong Jawa sugih. Piye? Pomo, Aku lagi ngopo? Agek dahar. Oh, aku mosok mbok Ora, nek jawabne sampean iki lho. Jelek. Bapake dahar, Lek awak anake anake mam, kucinge nyosor. Lho. Ngono. Enak to ya an. Ayo awakmu mandi. Adus. Adus mandi. Mandi. Pomone Anakku anakmu mandi. Kucingmu Mandi. Lho, padha mandine iki to, Pak. Nggih. Lho, nek Jawa kaya. Awakmu Ah, nek pomone bapak siram, anak anake iyam, kucinge. slulup. Enak to? Lho, kepiye kowe? Kucingmu pinter renang ya? Kowe makane ora sembrono kowe. Ngono lho, dadi didelok. Iki. Bapakmu nek turu apa? Eh? Turu. Ya tidur. Nah, anakmu Tidur. kucingmu Tidur. Lah, ra enek bedane. Jawa sugih neh. Awakmu, Bapak sare, awakmu. Anake tilem. Lho, Kucinge? Kucinge ngorok. Oh, masa kucingmu iso ngorok? Iso. Wong kucing gedhi ya iso. Bangsamu. Mula suro itu luar biasa, Bapak. Nggih. Pak Gun, Pak Gun, Nggih. Pak Gun. Loh. Siap. Hebat jenengan. Kenapa Bapak itu saya katakan berbineka tunggal ika? Karena berbeda-beda budaya dijadikan satu, Mas. Tenan aku. Aku lek Piye? ningali Pak Gun. Loh, piye, Mas? Jakarta lho iki. Lho, aja sembrono lho. Iki gawan Jakarta kabeh lho iki. Nyapa to jenengan? Satu, seniman tuh boleh memuji tapi tidak boleh berharap. Yang kedua, boleh memuji tapi tidak boleh meminta. Ngono. Ora. Dan yang ketiga, boleh memuji tapi tidak boleh menanti. Ayo kono dijelaske. Kudu paham lho. Lho, Pripun? Sae. Lah, kok mek ngono tak iki lho. Lah wis mbok, lah wis mbok jembatan. Lho, kan wis tak omah-omahi. Mula Ora ana tinane dalang sing kondang kaloka. Kuwi akeh dalang kondang. Iya. Tapi dalang sing sakral kuwi urung mesti. Lho lho. Contohnya Pak Gun. Nggih. Satu Wulan contoh. Suro main ana ing Padepokan juga. Juga yang juga. Iki sing darani dalang sing sakral. Kok sampean bisa mengatakan seperti itu napa? Dalang kondang kuwi akeh. Nggih. Dalang kondang kuwi mesti rame tanggapane. Betul, aktivitasnya padat. Dalang payu kuwi akeh. Oke, regane larang. Regane larang, suro mesti rame tanggapane. Rame. Belinya iki dalang sakral. Kok saged ngoten, Mas? Metune suro tok. Loh. Metune Ulan Suro. Loh. Merga suro kuwi cara basa Jawa kuwi suro ki wani. Suro ki Suro berani. ki wani. Iya. Suro ki artikulasine wani. Nggih. Dadi menungso ki yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Lah, ya ampun, ya ampun. Beliaunya Lho. iki dadi dalang sing wani ora aja wedi-wedi Aja wani yen kowe iki angel men to kok iso. Sing gawe ukara kowe dhewe kok angel. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Lah, beliaunya iki sing darani dalang wani. Ngono kok arep ning Jakarta. Eh, sing nyepelene lho kowe. Ngapa? Sadurunge aku ning Jakarta ki bojoku ki wis dadi karyawane Pak Gunarto. Apa iya? Bapak itu karyawannya hampir 4000 lebih loh. Bojoku ki menjadi prioritas karyawane Pak Gun ning nggone Jakarta. Lah, kok ora cerita? Ora cerita, nyapa cerita ning awak. Loh. Bojoku ki nyambut gawe ning Jakarta. Derek Bapak. Derek Bapak. Jadi apa? Wakatibda. Wih, kelasnya dhuwur no wakil kok kuwi. Iya no. Wakatibda itu apa? Wakil kepala penitipan sepeda. Iki bojoku. Oh, ning gone kono to pabrike kono, iya. Parkir. Layakno anakmu sing terakhir ndase kaya pentil. Oh, tak tapuki lambemu. Lenggah karo priyayi sing berpendidikan ki ya melu berpendidikan ngono lho. Pak Gun. Ora kok ngono kuwi. Ora glenyengan. Pripun? Wah, Sehat iki Pak Gun nggih. Sehat nggih. Pak Gun. Pak Gun iki nyapa? Loh, enggak, ini karena support. Yogone ya support, penonton Alah, ya iki support. ora support. Iki support iki ora elek ora. Minta penjaluk bagian iki. Ngono lho. Dadi kekompakan penting. Nggih. Lenggahipun Bapak Gunardo Wis, aku ngerti undang-undangmu ngerti. Kula lah gadah undang-undang to, Pak E. Nggih. Kalih Mas niku. Pokoke nek teng panggung kok ukarane salah potong 50.000. Dadi omong siji 50.000 nek salah. Mas pindho lho kowe. Pindho 100, ya aku potongan. Perhitungan tenan jan. Lho iya ono penting iki. Ah, penting-penting kok. Kedisiplinan ini penting. Disiplin-disiplin dulur ki ya sing akur kok sok. Ngono. Pak Gunarto. Nah, Pripun? Wis cengesan iki nyambut gawe iki. Iki ora guyon. Kok Pak Gunarto, Pak, minta gundelmu. Pak Gunarto. Niki dalam rangka bulan Suro. Bulan Suro, Pak. Suro menika wani, dadi Pak Dalang Gunarto menika yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Tegese ngene. Pripun? Tegese iki sadurunge ade wani karo wong liya kudu bisa maneni awake dhewe. Memerangi diri sendiri. Iya. Mergo sing kudu diperangi iki internal dulu, jangan eksternal. Wah, apik kata-katamu, apik iki. Iya. Eksternal dulu, internal dulu, Jangan eksternal. Eksternal. Mergo apa? Sing iso Kuwi ngempet dulu hawa ya. nafsu ki awake dhewe. Kuwi eksternal, internal karo terminal apa nih kuwi? Kowe iki sekolahmu ya anu, kuwi gledek kowe ya. Piye ta, padha nale kok iso. Tegese iki kudu merangi awake dhewe. Wow, gitu. Merangi hawa nafsu. Merangi hawa nafsu. Mulane Pak Gunarto ki saged lenggah ana ing tlatah juga bengi iki. Nggih. Iki sing iso dalani merangi hawa nafsu. Alhamdulillah. Sadurunge awake dhewe iki kok ngene ngene. Tak omongi. Piye iki? Oleh awake dhewe iki nesu karo wong liya, ning sadurunge awake dhewe nesu karo wong liya kudu ngempet hawa nafsu, sabar ning awake dhewe. Meper awake dhewe. Meper awake dhewe. Loh, loh, loh. Nafsu sareng badan iki ketemu nang awake dhewe lho, Bos. Loh, loh. Nafsu kuwi, Mas. Lho iya. Sura ki lak surasane. Surasane ngrasa. Iso ngrasake. Iso ngrasakne, Mas. Rasane awake dhewe kaya ngopo? Masyaallah ya. Sadurunge dhewe wong iki lek ngene, yen ora pengen nglarani wong liya ya aja nglarani awake dhewe. Loh. Yen ora kepengin dijiwit ya aja. Aja njiwit liyane. Niki lho, Pak E, saestu niki. Pak Gunarto iki kaya ngono sinone. Mulane Pak Gunarto ki bengi iki wayangan ora kaya dalang-dalang liyane. Kados Wiwit sore ngantek bengi isine mung dangdutan tok. Karena Ya, Pak. zaman sekarang Zaman sekarang zamane wong susah. aja tertekan. Aja tertekan karo kesusahane wong, aja kesusahan tertekan dengan kesusahan kahanan. Kudu menciptakan kegembiraan. Ciptakan kegembiraan. Bahagiakan orang lain, insya Allah kowe bakal nemu kebahagiaan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo wong saiki arepa susah kaya ngopo butuhe ya pengen seneng. Seneng, Mas. Arepa kerja kesel kaya ngopo butuhe ya seneng. Seneng. Arepe kepengin sare istirahat butuhe ya pengen seneng. Loh. Kok konsep malam hari ini digawe seneng. Seneng. Lho kuwi. Mulane Pak Gunarto ki wis pas dadi dalang milenial, dadi dalang Gen Z ki bener. Lho. Nyenengne wong liya, Masya. nyenengne suasana, Alhamdulillah. nyenengne pagelaran. Alhamdulillah. Iki dalang hebat. Loh. Dalang hebat. Loh. Dalang hebat. Kalau kapan dijak Jakarta, Pak? Ini. Ayo, Wis asmane mawon pun Loh, ketawis. Pak Gunarto. Gun ki guna kanggo wong liya. Bermanfaat. Bermanfaat. Dadi dalang iki migunane karo wong liya. Amin, amin. Tegese migunane karo wong liya, migunane karo para pesinden, migunane para wiyaga lan migunane para penonton sakmene mbane. Domongi ora enek lho dalang rugi Loh, liyane Pak Gunung. Ora enek. Domongi. Narki narimo. Nggih. Narimo ing pandom, senajan ta bengi iki ora bayaran tetep dalang. Loh, tetep nerimo. Tetep nerimo. Tepuk tangan tuh, Pak E. Mergo sing digoleki apa? Dudu duit, Mas. Ning digoleki Sing digoleki iki berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Senenge iki. Iya. Iso nyenengke sak Nyeneng. padane liyan. Iki beda karo aku. Lho, lho. Lek dulur karo duit milih ndi? Pilih duit kowe mesti. Iya. Lah aku milih dulur. Berarti memprioritaskan dulur. Lho iya no, mergo lek ra duwe duit nyilih dulur. Ngono lho. Oh, ah, iki ya paceklik iki ya. Lho iya. Kok iya, yang terakhir dari namanya Bapak Gunarto. To ki saka tembung tapa brata. Loh, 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 loh. Loh. Umurmu ki piro kok iso lah cemerlang pemikiranmu ki lho. Ulan sura menika kanggone awake dhewe iki ngempet hawa nafsu manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aja nganti kesokan jlantahing Kanapson. Lah. Ki. Tapa brata nentemke ati ngadepke pikir nyawiji dadi siji karo sing kuwasa. Hening wening marang Ning mening marang sing kuwasa. Loh, akhlakul karimah Jasad dia qalbiyah. kudu nyawiji dimen kade keluarga dadi sakinah mawaddah warahmah. Loh, sing diarani akhlakul karimah ki apa? Apa kuwi? Pikiran. Nah, iki. Pikiran kudu positif, aja negatif. Nggih. Ya, Sing ora? diarani kolbiah. Kolbiah ki ati. Ati aja duwe rasa iri, dengki lan srei. Kudu duwe pikiran utawa ati sing lembah manah. Ikhlas. Lho iya, Jasa dia. Awake dhewe tegese raga. Raga ya kudu dijaga kanthi olah raga dimen sehat, dimen dawa umure. Lho. Dadi rasane nggon sura ki ngeten Pak, iki. nggih. Lho. Kita Pak Gun. Wah. Lho, ngene lho, Pak Gun. Leres, leres. Pak Gun iki lho. Piye, Mas? Iki wo. Nggon tatanan sura lho ya. Mbok. Ngasah rasa kuwi. Iki jos. Lho, masyaallah. Surono nak tahun baru. Lah iki. Tahun baru, time introspeksi diri sendiri. Loh, introspeksi diri sendiri. Ora. Sadurunge awake dhewe ndelok wong liya kudu ndelok awake dhewe. Loh. Kowe roh awake dhewe? Sejatine. Nah, iki. Lah iki lho. Iki. Iki lho. Iki ya, anyar iki. Piye iki? Metu wis kepecel iki. Lah. Kowe nyapu tok mripatmu nyawang kon ndi kok iso. Ono jero tewel tok sing wis kepecel. Ngono. Ngene. Sing dingendikake Bapak. Ayo. Kudu introspeksi awake dhewe. Nggih. Kudu roh sejatine awakmu ki sapa? Sejatine awakku ya awakku dhewe no. Sejatine kowe karo Ya aja klitik. Sejatine kowe. Ya ora ngerti no. Nah, kowe ora paham. Lah sampean. Tak dute kowe. Loh. Sampean paham toh? Sejatine jo klitik, sejatine jo kluthuk ngerti? Kowe pengen roh sejatine kowe? Sejatine klitik ki sapa? Iki lho. Loh. Ngopo ki kok dadak ngejak nggawe kaca-kaca barang? Sejatine kowe. Loh, lah iki lak gambarku Nah, to iki. ya iki sejatine kowe. Mbok kon ngaca to? Ngaca. Oh, dadi Tegese ngaca ki tegese ngaca awake dhewe, aja sok gelem ngaca wong liya. Loh, iki Pak. Tegese aja golek salahing wong liya, ning ngoncekana salahmu. Loh. Ngono lho, Mas. Iya. Mas. Iki sura lho. Nggih. Aku iki bolak-balik ning juga. Pak Gun. Nggih. Ngelih. Aku nek kalah tuwek nek sura iki. Kono Kula niku sura niku teng juga pun bolak-balik, Pak Gun. Mas. Oke. Dan saya itu selalu berdoa, berharap Nggih. Muga-muga. Muga-muga apa sing dadi gayuhanku diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngono. Izin, Pak Gun, nggih. Kula mbiyen niku melarat, Pak Gun. Loh, Melarat. Lah Kula terus? niku ngamen teng Samben, teng terminal niku 3 tahun, Pak. Loh. Ngamen. Kok lalu-lalu karo raimu lho. Lalu-lalu. Wong ku ya bakul koran to tak. Yo. Cangkemmu ya. Loh, aku lah yo pas to ngegongi. Loh, ngono iki tak tenanke ngono lho. Kula niku bakul eh kok bakul. Kula mbiyen ngamen teng terminal Samben, Pak Gun. Terus? Saestu. Nggih. Niki demi Allah. Kula ngamen teng Samben niku nggih kanca kula nggih. Ya Ucok, Ya Nopi pendek. Teng, Pendek niku kanca kula mbiyen ngamen. Nggih. Bapakku iki mbiyen seneng delok wayang. Tumpakane sepeda Supra, Pak. Masya Allah. Star, Star. Oh, Star. biyen sik lawas. Sik lawas. Lawas iya. Sepeda motor Star. Nggih. Kulino delok wayang. Terus akhirnya bapak kula niku sering jagongan kalih kula, Pak Gun. Ah iki. Terus ngomong teng kula, Donga. Le "Le, tong. Aku lenco kok. Le, tak dongakne lencomu." Kowe iki sing tenanan kok ora? Tak dongakne sok ben sampean dadi seniman sing kondang. Alhamdulillah. Mergo bapak kula niku lek ndelok wayang, numpak sepeda motor niku gampang masuk angin, Pak Gun. Mulih ngono mesti masuk angin, mesti dikerok ibuke. Lah akhirnya dongakne kula muga-muga sok ben sampean dadi dalang, dadi dagelan laris, sok ben iso aku iso mbok tukokne mobil Avanza. Peh, Masya Bapak kula Allah. mbiyen ngoten niku. Niki lho, Pak Gun saestu. Itu biasa. perjalanan kok nggih. Saestu niki cerita niki. Nggih. Alhamdulillah begitu kula didongakne bapak kali ibu. Alhamdulillah kula niku nyambut gawe rada lancar, dadi dagelan rada laris dan kula niku eling dawuhe bapak Nggih. ben ra masuk angin ki piye kula. Lah iya. Alhamdulillah begitu kula laris, Sukses. akhirnya bapakku Bales budi ning bapakmu. Akhirnya bapak kula tak tukokne. Mobil ben ra kanginan. Kula tukokne jaket, Pak. Loh, kok mbok tukoke jaket ki kepiye to? Ayo kudune bar motoran yo tukoke mobil, Jaket. aja jaket. Jaket tapi kan kandel lah masuk angin. Lah kuwi jenenge ora mensejahterakan wong tuwa. Mula dongane wong tuwa ki mandi, Mas. Saestu, Pak, Ngono lho. mandi, Pak. Dadi Hitungane wong tuwa niku mandi, Pak. Ngono. Apa meneh wong niku sedekah. Niki. Ulan sura menika yen gelem sedekah, menika bakal diijoli linuwih kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki kaya panjenengane Pak Gun awake dhewe ya Loh, Pak Gun kecipratan. ki sedekah lho. Nggih. Pak Gun ki ya sedekah tenaga, Ya sedekah biaya, ya Sedekah sedekah budaya. rasa, ya sedekah budaya. Budaya. Iki insyaallah, nun sewu, Pak Gun. Jenengan ki balese ki ya sakala ki, nun sewu. Piwales. Sakala ki sakala ya sumbangane apa, balese apa ki beda. Hitung-hitungan secara matematika. Beda. Nun sewu, calon Pak Gun ki ikhlas ngemban amanah sebagai pelaku budaya. Nggih. Iki sok ben mbok menawa balasane panjang umur, Amin, sehat. amin, Pak Gun ngono amin. kuwi. Nggih. Ya ora? Nggih, dan sampean Aku ya ngono. Oh, Cerita mulai, Pak Gun. Ulane sura. Kula iki biyene nyekel dhuwit iki bar ngamen, Terus nyekel dhuwit iki 20.000, Pak Gun. Ketoprak main teng Samben. Gedung serbaguna. Gedung serbaguna. Delan niku enek kula pas arepe maem, enek wong mlebu warung niku ya luwe ra nggo dhuwit, Pak. Loh. Aku iki bingung, dhuwit iki tak nggo mangan apa tak Nggo bayari. bayari wong kuwi. Akhirnya Tak nggo bayari wong kuwi, Pak Gun. Wah, atimu 20.000. mulia. Atimu mulia kuwi. Akhirnya lah kok diluk ora enek sak jam. Nggih. 15 menit ngono jaman biyen. Kula enek telepon ngono, Pak. Tanggapan, Pak. Loh. Tanggapan kula niku njaluk rego 2 juta ora dinyang, Pak. Loh, berarti kuwi secara hitung-hitungan apa kuwi jenenge ilmu Matematika. alam, ilmu alam. Kuwi berarti berkali lipat. Lho, lah iya no. Ngewehi dhuwit 20.000, terus diwehi dhuwit 20 2 juta, 2 juta. Gusti Allah ki adil. Lho, kuwi lho, Mas. Balas budine ngatos ngaten. Lah terus saiki Aku mikir neh. Berarti lek dhuwit 2.000, 20.000 iso entuk 2 yuta. 2 yuta. Akhirnya 2 yuta niku kula sumbangne wong-wong, Pak. Loh, Mbok menawa ben sok ben saya akeh. Saya akeh balasane. Mbok sumbangne neh. Tak sumbangne wae. Lah kok tak enteni sak jam ki rane wong telepon blas, Pak. Lah kepiye ta kuwi? Sedina rane wong telepon blas. Saulan ya blas kali wong telepon. Loh. Dadi aku saulan iki prei ra tanggapan. Lah terus dhuwitmu 2 juta mau Ya kepiye? entek dileput. Oh, lah iki lho, iki lho. Tapi ini pembelajaran bagi hidup Lah iki saya. kesalahanmu ning kene. Pripun? Pembelajaran bagi hidup saya. Dadi kowe duwe harapan. Duwe duit niku lek diwehne wong secara ikhlas, ki bakal oleh balas budi saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ning lek ngewehi dhuwit Duwe pamrih. berharap duwe balesan, ora bakal diijoli kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah, Ora perlu dienteni. Oke, Nah. dadi alhamdulillah insyaallah jenengan dalu menika ikhlas ngemban amanah dados pelaku budaya bakal napa ingkang dipun jangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oh, Pak Yo, Gun. ya ampun. Napa melih menika Lho, Mas. kalih Mas Didi Lah nggih. lapis kukus menika, Pak. Lho nggih lho. Lah, nggih, Niki panggungnya lapis kukus niki. Ini, Mas. LKI. Loh. LKI. Sound niki yo LKI, Pak. Lah dalah Oh, lah. aku iki kaget lho, Pak. Lah nggih. Wah, mosok juga panggungnya kaya ngene aku. Lah, nggih. Kaya konser aku iki. Sound iki yo jos aku. Dadi Mas Didi ini. Mas Didi iki yo Sumbang sih. LKI iki. Loh, lah kene awakmu Loh. yo duwe pabrik roti. Eh, Duwe pabrik roti. Beh iki ya roti gundulmu ya. Aku yo sound, Bos. Cuman iki sound iki tak ganti, Pak. Lah kepiye? Mas Didi iki bener. L Mas Didi iki yang tidak mengikuti perkembangan zaman, mulane Mas Didi iki dadi pengusaha sound terop lan samubarang sing sukses, Pak. Jangan bener pirsa. Mulane sound menika sound LKI, lapis kukus Indonesia. Sesuai dengan usahanya. Usahanya. Lah kan saat ini zamannya pun beda, Pak. Pak Gun, ngriki niku. Apa? Ngriki niku sound itu berhubungan dengan rambut, Pak. Loh. Sing paling populer, familiar, trending, niku sound sing gawe jeneng rambut. Contone Brewok Audio. Loh. Kondang kuwi, kondang. Kondang, kuwi. Pak. Horeg kuwi. Jelas. Brengos Audio. Elek enek kuwi, Pak, anu Puncu Kediri. Enten ngriko, Pak. Ya. Kula akhirnya gawe jeneng sound niku sing berbau rambut tapi akhirnya mboten dadi, Pak. Apa kuwi? Gamblis Audio. Lah kuwi wis cerita engko wae nek bapak ki ora kok kono e kok iso. Menika, Pak, logone jos, Pak. Logo. Logone jos apa? Ayo iso dihitung kuwi iso. Lambemu kok iso. Mlo ampripun gayeng, Nggih, Pak. Pak Gun. Pak. Banyak artis yang di belakang. Nggih. Niki enten teng wingking menika wonten artis udakara ben 350, Pak. Dalu menika kita dipun rawuhi Bapak Ki Rudi Gareng. Lah, Alhamdulillah. nggih niku Ki Rudi Goreng menika pancen. Kowe engko tak jerot contongmu lho kowe. Mbok ora Kepala terlalu pinggah memojok. panggung. Lah, Pak, Bapak Pak Gun. nggih. Pak Rudi menika mawi tindak panggung. Mboten saged, Pak. Mboten. Niki pun bisik-bisik kalih kula. Jo, aku sementara ra iso munggah panggung. Nggih. Aku iki untuk bulan Juli iki iso aku mau munggah terop. Loh. Dadi mengke kondur, Pak. Pak Rudi Gareng. Ora kok ngono. Menika sampun standby. Lah nggih. Standby. Monggo, Pak Mula Tanto. Kersanipun mangke ngeten iki. Niki apa, Dadi Bu? seniman niku apike lek gumolong nyawiji guyub dadi siji Nggih, Pak. ngeten iki, ngoten. Nah, Ngoten. Lah lah lah. Monggo. Ayo. Pak Rudi Gareng. Kalebet. Cobi cobi. Alah, enak. Dua. Setan bali ngulon. Apa Ya ngono. Monggo, Mas Rudi Gareng. Nah, nanti. Loh, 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 loh. Wah, ya ini. Matur nuwun, Mas Rudi Gareng. Dalang. Menika Mas Rudi Gareng karo Mas Dos Rudi menika. Kowe iki kok Anu to, Ratno Timur. Pangapunten. Mas Rudi Gareng. Mas Guno Gunarto Talijendro. Pak Gunarto. Salah potong 50 lho. Eh? Salah potong 50 Eh lah undang-undang. Potongane ndek inge urung mok wehne kok ya berarti pas no Lah berarti. lah kok nggon kowe irung lunas ya. Ki ngene, aku munggah iki. Iya. Eh, kowe Wong loro ki kowe karo aku kudu Ngene lah. mendampingi. Lah iya. Ini to karepku. Kuwi ngopo kuwi? Pokoke ram. Ngono. Ngene lho omong-omongan. Pangapunten nggih, Mas. Eh, monggo. Ngantek ucul ku lho, celanaku tak kotak. Aku yo gumun kok. Dalang ki sing kelainan yo mek iki tok. Omong-omongan. Jane sing penak. toko ki apa ora enek celana lanang ngono kuwi? Apa? Roke bojone guwone ora. Eh, juwotos iki. Ya, Pak. Kuwi roke bojoku. Wo layak anakmu kaya aku kok ya. Iso. Pangapunten. Mbok jumeneng mata, Mas. Eh, Jumeneng mawon. Jumeneng. Mas Arif nderek. Mboten Mas Arif nika lenggah. nika lenggah engko nek ngadeg. Nika topo lho, Loh. nika topo. Menika kaya dalang, Mas. Eh? Dadi lingguh nglakoni wayang menika nggih, Mas Sik Arif. gawakno sik. Nggih. Wah. Oh, alah, alah. Taline Tak omong, Mas, wis tak omong. dalang kondang kok taline kathok pedhot iki. Isin-isin iki YouTuber, Ah, YouTuber ah. ngumpuk. Jenenge. Eh, kok Ya. Pangapunten. Lho, iki ambak wong ngene iki Ambok ngene ya mentol kuwi kok iso. Ora apa-apa. Iki carane udel. Kuwi wong sing gak ngerti lho, mentol kok ning dhuwur. Wis pokok nderek pangayu bagyo. Nggih. Babakan mentol menika kala wau. Lah, lah. Wis mugi-mugi sukses selalu. Sura menika kali ngalap berkah nggih, Pak. Nggih, leres. Gunarto menika dalang hebat. Amin amin. Nyambi. Iki dalang hebat. Nggih. Pripun? Dalang kuwi lek melu aku mek guru mule neng Pulau Jawa, paling ku arep neng Sumatera gak sida. Nggih. Kaya dek kapan kae Nggih. Pak Guno Kali Pak Talijendro neng New Zealand, Wah, Kanada. Wah lah kuwi kelasnya beda to, Jane Mas. dalang apa Piala Dunia kuwi? Lho lho lho, ya menika iki arepe teng New Zealand nggih, rencana beto lawak loro, tapi digawa ndase tok nggih ngirit perjalanan. Ora lho, Pak. Sirahe tok lho, kowe gelem ora? Ora apa-apa wong ndasku loro nyapet tok. Nah, ya kuwi Eh, nyapa? Nyapa? Sing mbok unggah niki sapa iki? Lah Mas Rudi Gareng to. Kok kayak supire iki kok kayak. Bocah to, Boten aku anakku ilang kabeh dadi wis mek arek nyupir dhewe. Nggih, nyun pangapunten. Pangapunten kadawan napa menika, Pak? Kok Lah kok monggo. kedawetan piye to? Menawi badhe nyumbang. Aku bayang aku lek ajeng diparingi kenang-kenangan wayang niku. Eh. Mas Kereng, Mas Kereng. Ora enek lho, etan ora enek lho iki. Kreatif lho Pak Guno Talijendro. Iki Pak Gun iki sing darani dalang fenomena. Kok ngoten? Kok sampean nyuwun ngene iki nyapa to kok wayang ngisini-ngisini. Sampean dalang kondang lho. Iya. Wayange Kok oke. jaluk tinggalan wayang? Eh? Eh? Kuwi jenenge cendera mata. Kowe ngerti cendera mata? Ero, ora? tapi Ero. yo do wayang, sampean ki dalang kok jaluk tinggalan wayang. Ayo. Lah sapa njaluk bojomu? Apa? Loh, yo pengen. Dalang ki urusane meng wayang. Medayo nendi wae ya disuguh wayang, iki cekel-cekelan. Wah, Ning ngene ya sing didelok Sik. langsung wayange. Sik. Apa? Dalang dhewe wayang, nggo. nggih, Lah aku mbok sowan Nggo cekel cekel-cekelan. cekel-cekelan ngono lho. Lha kok jaluk bojoku? Apa yang mbok nggo cekel-cekelan? Lah, dene kowe ya tanggap to kaya, tapi wis Aku tenan kok. bojomu wis rapati penak. Tenan ini. Jak omong-omongan ki wis ora pati penak. Sik. Kowe kok tak Kotak Mas aku. Kok ora rapate penak wis rasane. Omong-omongane iki ora pati penak mergo rada suda rungon. Ya pancen Kan bojomu kupinge sisian kae. Sisih gedhi, sisih cilik. Ya pancen mbiyen kiwa karo tengen, Mas. Lah iya, saiki sisih cilik, sisih gedhi. Pancen ya Niki kadawan menapa, Pak? Nembang nggih? Nggih, monggo. Nah, lek nglawak Saged. bagiane wong loro iki. Supados anu Kene piyayi kok mau kon ndagel iki wah. Partisipasi. Alhamdulillah. Mosok piyayi taline koyo ngene. Gregeten ora tak ucuk. Iki pancen konteke modele ngono. Besok nek umpama anu pesen aku, Mas. Pokok kowe lek tiru-tiru tak ketak lho ya. Mboten, mboten. Kowe nggae ombor-ombor kan mesti tiru-tiru Nek aku. kula ki selalu mengangkat harkat martabat sesama manusia. Memanusiakan manusia. Dadi ora kaya kethek sitok nika. Endi? Ketheke endi? Niku, Endi? Kethek tuwek niku. Tuh, lah aku kethek tuwek, kowe kethek nom. Kok tuwek to, ning kene iki sing sepuh ki. Lah, isih sepuh Pak Guno lho. Lah, Pak Gun menika termasuk pemelihara kethek. Kluthuk niki lho, kok iso jenengan kok iso. Nembang mawon nggih, Pak. Nggih, monggo. Tapi tembang apa ya? Bawa Lagu ngono, Bos. Lagu ngono. Wahai sayangku, apa kabarmu? Lah, Meni ra iso kuwi. Dudu kuwi. Lagumu, Mas. Anu apa? Ngawur aku wis. Apa anu yakin Mas Gareng? Apa yakin Mas Gareng? Dewa Lagune Rengkeng. Dewa Tresno sing wis terpopuler ki sing anyar kuwi Dewa Ruci. Kuwi Judule lagune. ngawur. Wong lagune Sing wong. bener iki judule Janjimu. Kok janjimu gundulmu iki? Kuwi lagumu. Sing terakhir iki lagu baru jenenge Jandu. Janji seorang jandu. Nggih. Nembang mawon kali Dewa sinten? Tresno. Sing Dewa Tresno baku nggih, Pak Gun. Mas Kluthuk. Dalem, Mas. Mriko dalang dari jauh. Loh, nggih. Lho. Dadi sangat luar biasa bengi iki penonton iki. Kuwi pancen sengaja arep tak jiret ya nih. Dadi awake dhewe kudu tetep sopan, Nggih, santun. Santun, Mas. Tata krama Andhap asor. Tata krama kudu Dijogo gawa. digawa, dijaga tok nggih apa. Nggih, Mas. Nggih. Dadi dijaga kowe iki satpam apa piye kok ya. Lah kuwi lho tangane wis ngono ki ngode. Ya sakmono Iki kuwi. ngode. Bojomu wis tembange napa ya, Mas, Jawa napa anu? Weh, Jawa. Dewa Modern mawon. saged, bahasa Inggris saged wau sak sore nggih enten bahasa lagu-lagu barat. Wayang kulitmu yen apa? Iki mau lho wayang kulite Pak Gun lho. Apa? Lagune bahasa Inggris. Lah, Ngopo? ngono. Gubuk. Aku itu menjunjung budaya Jawa. Ngono lho. Oh, junjungnya apa ning maune ceblok. Loh, iya termasuk kowe bareng ya njunjung budaya Jawa. Aku lek mau konone bar aku kah. Penak Mas Arif ki lho, teko-teko sila kok ya. Penak niku tapi. Nggih, tembange apa ya? Dewa Tresno, Dewa Tresno no. Dewa Tresno kali sinten? Kali sinten? Kali sinden Jakarta menika no. Sing Enek apal mawon, Sinden sing Jakarta apal. sing iso sapa? Sinden Jakarta. Ora musik pengrawit bisa. Iso. Loh, lah iki Ya iso. bocah-bocah. Ya mesti iso. Iki yogamu Lah tok kok- ya. Iya wong. Dewa Tresno ditayubne mlaku. Lah wah, kok ya. Jan, jan. Nggih, Dewa Tresno karo sapa, Mbak? Sing apal Kok mawon. bunang kono. Mas, Mas. Iki Mas. iki sing tas niki nembe anu, Pak. Pak, menika nembe Mandap mesin, nembe mandap mesin. Menika nembe ndoboli. Nek ngerti kene lairan kok ora mbok MC ni. Sapa? Lah kudune nek dalang ki roh sindene lairan ya di MC ni no. Sing kula nang MC kan dagelan setelane glowoh kaya iki. Ngono kudune. Sing kula iki becik. Kono nduk, kono nduk. Kene. Sugeng dalu Mas Rudi Gareng, Mas Sugeng Bukik, Mas dalu. Kluthuk, Mas Wah, Kluthuk. Ari. Menika Wah, saya kok terus lungguh ki lho, kowe iki piye ta? Apa-apa. Jenengan kok langsung lenggah toh? Tata panggung harus dijaga. Lah kok kowe ngadeg wong wong sing kon nembang aku kok sing ngadeg kowe iki lho. Lho, lah iya. Lah kok lungguh ki lho piye ta? Sesuk bengi budal dhewe. Ora melu aku. Mas aku. Loh, wait, aku tak dhewe ora masalah. Ya iku setelan karo lawa. Nggih, Dewa Tresno untuk warga masyarakat mapan wonten ngendi, Nduk, Imas menika? Sampeyan Nggih. yang juga. Padepan yang Juga muga-muga. Amin nggih Mas Arif Mas Arif, kula teng mriki. Mas Arif, Mas Arif, Mas Arif mriki, Mas. Mas Arif. Aku wedi kuwi arep nyawer Mas Arif. Mboten, mboten. Lah mesti Mas Arif niku pun jogo-jogo lah niku Nggih. to. Anu ngeten, Mas. Ketoke jenengan iki kok ora pede. Anu Apa? Mboke pawon enten. Kan ngeterke gunting kedap mon, Mas. Nggih apa? Nggih ngelongi kaine niki. Iki pancen lah iki nglembre mergo mau udar iki. Loh, niku khasnya Mas Rudi Gareng iki celananya seperti ini nggih. to? Yo, Dewa Tresno. Kuwi kesuwen mesakne Pak Dalang kok. Yo Mas, digarap model piye manut? Buka manut, benang, Dik. manut. Lho, lah kayak nek sing anu kok. Oke, yo. Buat warga masyarakat Ngampun juga. Wengi utuh sing paling unik ya mek iki tok. Lah iso mek kendang tok, liyane mek tulung-tulung. Lah, mula niki. Pak Gunarto lho. Endahe gamelan Apa, ngeten apa? niki. Mula niki parlambang. Iki. Kabeh kuwi nek umpama nyiji-nyiji dadine ya ora apik. Apik nggih ngeten niki bersatu padu. Persatuan iki Persatuan. jenenge Oke. padha karo misine Indonesia. Oke. Mula Mriko anu Anu Mas niku. Klitik Ya. wonten badhe dawuh utawa nembang menika. Napa Mas Arif, niku? Mas Arif. Pak Gunarto, Mas Arif. Oh nggih, Jadi, monggo, monggo. Ingkang kawogan. Iku nek latihan pun 3 tahun kepungkur. Sampun, sampun. Mas Arif kepareng. Wah, niku juga seniman, Pak. Nggih, Dek wingi kula niki 2 tahun niku nggih dereng wantun. Nggih. Heeh. Terus niki pas genep 3 tahun pun wantun. Anu ngapalne kok suwi men to. Adi pasne pas Pak Gunarto Telung tindak tahun, rene. Mas Arif. Monggo, Mas Niki Arif. alhamdulillah papane malih jembar wayangan ngene iki. Loh, Mas. Penonton penak. Pun pokoke Ya. ngeten iki sing mirsani seneng, sing duwe gawe ya seneng. Kesuksesan pentas tanpa kesuksesan penonton tidak ada artinya. Kowe jawel-jawel nyapa sing ngomong apa rungokno kluthuk Niki jual. LKI, Mas. Terope LKI. Oh, semua. Rijine Mas LKI. Didik. Nggih, Mas Didik. Lampune Oh, LKI. alhamdulillah. Sone LKI. Jenengan yang pengen pentas spektakuler damel LKI. Saya yakin bahwasanya jenengan sok belek tanggapan damel sone LKI, terope LKI, lampune LKI. Wis tak jamin. Mas Didik kan koncoku. Nggih, tak jamin sampean Aku mulih. yo ngenteni lek nanggap Pak Loh. Didik ae. Eh? Aja. Lek mulih piye? Aja, Mas. Lek mulih aku nggawe LKI. Sampeyan jenengan Sound LKI. Sesuk ning Kediri to? Terop, heeh. Sesuk ning Kediri Tak to? gantine LKI kabeh. Yen iso sone LKI, Rizky Terop. LKI, PC. Terope LKI, lampune ya LKI. Tak jamin mulih sampean. Piye? Sukses. Wis ora kemenan bayaran. Anu, adol mobil. Lah, iki lho. Iki lho wong loro iki ketok Nggih. nek wajah-wajah komersil ngene iki. Lah, Nika piye, ugi Mas? dipun sponsori dening rokok Akar Ajar wangi Lah, lah. ngene iki. Niki Wah, niki lah rokok iki. kula Ngambil bengi. ngambil Pak ya ngambil. Niki senengane Iki kluthuk. Rokok kula. Rokok akar wangi. Akar ki nggone ning endi? Ngisor. Ngisor. Tur wis iso Wangi. wangi. Mula arep kepiye-kepiye dhuwur ki manut karo akare. Mulane iki akar ki manggone ning ngisor, ambune wangi. Yen pengen wangi tetep ngrokok akar wangi. Lah, Mulane akar wangi iki lek nggih contoh aja mok weni kluthuk, ilang kuwi engko suwi. Mboten. Kuwi cekelen dhewe ngono ae. Pancen rokok itu mengganggu kesehatan. Bener, Mas. Sesuai dengan Ki lho. manajemen. Kowe Genahno, nek gak genahno. rokok. Ki lho, Manajemen, lho. Mas. Nah, Genahno. Aku kadang-kadang lek sene endorse rokok, Nggih. Heeh. iki bingung, Pak. Pak. Pangapunten nggih Pak Guno. Nggih, Pak Gunarto. Jane adik iki Piye, sebagai piye? seorang lelaki iki lek Iya. rokok iki kadang-kadang nun sewu, iki manajemen murat marit. Iya lah. Nyang apa? Saya rokok akar piye? wangi regane piro? Delok bandrole. Lah iki lho wis genah enek Iki wis lho. ketara ora tau tuku. 15.000. 15.000. 13.000. 13.000 ki lek saulan. Oh, 13, iya. 13. 130, 110, 130 ping 4 berarti Ya wis meh 3 juta wah, luwih. lah, saulan kok, Oh, saulan toh? 430. Oh, tak kira setahun. Heeh. Lah iki kopeng kowe Hitung-hitungmu apa iki ya. Lah aku nek ngomong ping 30. 130 ping 4 berarti kan 420. Nggih. 420 berarti lek ping saulan berarti wis udakara wis meh 4 juta punjul. Nah. Iya. 420 ping Lek 4. Meh 2 juta. Lek ora ngrokok berarti mbok tukone sepeda motor iso, Mas. Kenek kuwi Mas Rudi. Oh ngono kuwi. Nggih. Ngono. Rokok Setahun, setahun. Sing iki genah, blonge aku to. Blong, ya. Setahun toh. Berarti Blonge aku to iki. Berarti 2 tahun. Aku tau heeh, piye Nek piye. 2 tahun Rong berarti tahun. mbok tukone motor sing luwih apik iso. Mulane Oh, ngono. kula niku ora tau ngrokok, Mas. Oh, berarti kowe anu sugih kowe iso tuku motor. Yo ora iso. Lah nyang apa? Wong tuku rokok ora iso tuku motor. Wong ngono. Ya. Aku iki tau ya nyelengi orang ngerokok itu ya pangkaran di apa-apa gitu. Loh, sampean iki wis gawan, gawan. Iya. Wonge mbok kaya aku. Lah Mas Gareng ugi. Nggih. Rumiyin nate nderek Ki Haji Matur Sudarsono. Nggih. Oh, nggih. Saya nggih. juga pernah Panggih wonten mriku. Mbah Matem menika tesih padi kula, Pak. Lah nggih, lah menika Mbah Hanom menika nggih, Pak. wonten lagu kenanganipun. Oh, napa? Empat pilar. Ah, cocok, cocok. Monggo. Mangke Empat pilar nika to, empat Nggih, pilar. dipun ungelaken mawon. Coba kanca-kanca bisa ya empat pilar. Nah, iki Lek ngene. Terus pangapunten, Apa? Pak Gun itu kan beliaunya kan bangsawan. Jadi lagu niki empat pilar. Lek sampean empat pilar ra iso diganti 41 apa piye? 41. Eh, kowe tak Aja. tonyo tenan lho iki. Aku sing sehat empat sehat. Iki sing Jadi sitok engkas. Nggih, engko diaturke Mas Oh, sareng, sareng, Pengrawit iki kan anu to. Wah, niki keng Jakarta. Kelambi sedaya. sireng Jakarta. campur sing gender menika kali sing Nggih. pengendang saking Nggih. Pak Gunarto. Nah, Wes itu. kompak. Nggo lagune diaturne. Menika karawitan RA, Mas. Apa? RA. Apa kuwi? Rukun Abadi. Litik wae. Menika. Karawitan Klampis Ireng. Empat pilar iku bentenging negara. Pancasila dasare negeri utama. Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika Tan Dharma Mangruwang. NKRI iku nyata harga mati kanthi asa sakti jiwa patriot sejati. Rawe rawe rantas malang malang putung pelapis kutu bares kaki. Empat pilar iku bentenging negara. Pancasila dasare negeri utama. Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika Tan Dharma Mangruwang. NKRI iku nyata harga mati kanthi asa sakti jiwa patriot sejati. Rawe rawe rantas malang malang putung pelapis kentul baris pengkhianat mesti. Tepuk tangan untuk Lapis Kukus. Weh. Niki Pak E. Kula sakniki aja nyawang klambi, aja nyawang palungguhan. Leres ingkang dipun ripta tembangipun badhe. Dadi nyawang klambi. Sok kala klambine apik urung mesti yen pakartine ya apik. Urung nyawang nggon palungguhan, palungguhane nggon dhuwur ning sik sok kala sik iso ngrekasake sing ning ngesor. Kula niki rawe-rawe rantas Malang-Malang. Malang Surabaya. Oh, indahnya budaya kan di situ terletak filosofi yang baik. Terus malam hari ini Mas Arif, niko juga Pak Mariono rawuh. Mas Arif, Mas Arif, Mas Arif, paling pengantikan Mas Arif. Jangan kali sinten menika Pak Mariono menika ngerayu saka Pak Mantep Sudarsono. Walah, Itu rawuh nggih, Pak. Pak Mariono. Aku mau kaget lho. Lho jenengan teko kene ya. Arif nggih nggih, kula menika nuwun sewu. Arif nggih. Pak Di Mantep menika kanca plek bapak kula, Pak. Nggih. Saestu. Heeh, Pak. Mbah Di Mantep menika. Pak Bambang. Ah, Pak Bambang Wiyono, Pak Jolego. Terus menika riyin Mas Rudi Gareng sunatan menika ingkang asta kan Mbah Mantep. Iya. Jadi tongkat estafet. Kok Mas Rudi Gareng sunatan? Sunate anakku kan sing sunatan. Sing sunatan kan aku. Sunatan. Sunatan. Sunatan iki kupingmu yo kopok. Politik iki wis apa sing Mas Rudi Gareng sunatan biyen kan nimbali Mbah Di Mantep. Iya. Lah niki kula Mbah Di Mantep menika wis kaya nun sewu kaya ponakan kali Mbah Di Mantep. Wis apa-apa. Lah ning dalu menika saged kepanggih Pak Pak Mariono. Mariono. Menika nggih Pak Dalang hebat juga. Nggih, nggih. Menika wis kaya Pak Lik kula. Nate nderek lali po. Kabeh kok mau anggap Pak Lik karo Pak D to. Lho nggih no. Wong awake dhewe nderek bapake wis 3 kali lho. Kok iso lali? Nderekke Pak Mariono lali kok piye? Lah. Ning ndi nggih? Nah, kalau bapak Suwargi setunggal terus awake dhewe 2 kali. Ning ndi kuwi? Aku ya lali. Oh kowe iki. Menika anu Mas Klitik, Mas Duduk kali Pak Gunarto pangapunten. Mas Arif badhe matur sekedap. Monggo nggih. Mas Arif. Monggo Mas Arif. Nah, mumpung menika alhamdulillah lho, kula kaget lho Pak Mariono kok rawuh teko kene. Nggih, kula yo Nyengkuyung Pak Gunarto luar biasa. Jiwa seni itu tidak melihat. Melahat. Tidak melihat. Tidak melihat, melahap kok ya. Aku siswi. Aku siswi ngetutne kowe iki asik bingung aku. Mboten mirsani papan panggenanipun. Nggih. Yang penting sentuhan hati kok. Nah. Monggo, Mas Arif. Monggo, Mas Arif. Loh. Loh, aja to. Jenengan basa tak. Piye to jenengan iki? Aja. Kok ngeten-ngeten tok iki lho. Kudune sing ngeten iki kula. Lah arep matur, arep mok lah. Matur apa ora? Lek ora matur muduna. Iki usum pelawak darah tinggi lho, aja nemen-nemen lho. kowe. Aja mbok seneni dina-dina Ah, iki lak angkringane sepi ngono kuwi. Sepi ndasmu kowe. Oh, kok roh kowe? Iku lho liwat ya kowe. Monggo, Mas Arif. Omongmu piye? Kok bakal mesrek. Iki Iki ora blangkon tok yo uteke barang iki. Monggo, Mas Arif. Nggih, sugeng dalu sedayanipun, rahayu rahayu. Matur nuwun, Mas Rudi, Romo Gunarto. Dalu menika kita menggelar wayang yang sangat luar biasa. Apa ya? Oh, kaya pentas. Mbok kaya pentasan, Mas. Awan iku pol seni. Wis pokoke matur nuwun banget teng sedaya para ingkang sami rawuh, terutama untuk Mas Didi, Mbak Ana, LKI tetap jaya, Mas Matur nuwun, Didi, Amin amin amin. Mbak Ana tetep paringi sehat, Amin. Amin. saged bermanfaat kagem lingkungan kalih sedanipun. Wis LKI tetap jaya. Amin. Rembaka kuncara anjayeng bawono. Amin. Matur nuwun. Yang penting ayo tetep nguri-nguri budaya. Jadi ini ayo bali Jawa Nusantara bakal Jawa selamat. Amin. Amin, amin. Pun amin. ngoten mawon. Nggih, Siap. nggih. Wis matur nuwun sedanipun. Nggih, nggih. Matur nuwun. Dadi Eh, padha-padha. garis besare malam hari ini yang terlibat itu sedaya nampi berkah. Nggih, amin. Son ki nek donekke ning gone talingane piyayi sing mirsani kepenak ya berkah. Panggung ki ketok padang disawang nyenengke sing mirsani ya berkah. Sing nabuh gamelane kompak, iramane rancak kuwi ya berkah. Pun to, Sing pokoke. lenggah dalang bisa menghibur dan membuat tenang hati pemirsa itu ya berkah. Ngono lho. Pokoke kabeh berkah. Alhamdulillah. Sik, tak selingi sawetara kowe ngomong gitu. Kula tak mandhap riyen nggih, Pak. Lah, karepmu dene dadak gawe mic lho. Ampun ndang blulus. Maksudnya ben Nggih, mardeka, engko bareng karo sampean ben luwih leluasa. Wedalipun menika Nggih. sampun lepek Dalu. Loh, Nggih, nah niku lho. Ingkang wigati. Apa? Tuwanya tenan. Rono sik to. Kowe iki nyang apa? Kula tak nyuwun izin kali Mas Arif badhe Kang wigati, Kang wigati. lerem sawetawis penjen dimardikakne Monggo. Leh Mayang, muga-muga berkah selalu, sukses selalu, Pak Gunarto. Pak Gunarto mugi-mugi ngulang sura Sapa menika. ki nyapa to Eh? kowe? Ya ben ngurmati sik. Lengsere Mas Gareng ya iso. Mas Gareng. Mudun lho. Ngene lho. Aku jak lho. Nah, Nah. Matur nuwun, Mas Rudi Gareng. Wah, Pak Sir. Arif. Pak Gun. Ingkang wigati. Wis janji jan iki ki bapak ki ya sik ben lenah le lenggah. Teh mosok ketsore nyanyi gak waleh. Ayo beda kok. Kula namung nempil kamardikan Nggih, panjenengan. monggo. Anggenipun panjenengan ngasta dalu niki kula namung nderek mandat kemawon. Amin. Mawi kautus mandap nggih. Mandap? Nderek. Mawi Tetep ning mriki panggah. Dijak mulih Jakarta budal. Wis ngoten mawon kula. Pripun? Nyuwanggake Bapak. Nggih. Nggih. Kula kedah pripun? Tasik. Tasih wonten lagu Oke. Oh, nggih kula kancani. Dados Lampahanipun. Lho kene Pak Gun, kedah Wonten tetembungan ingkang sae, blangkon genah ukurane. lakon kedah tutuk cerita lelakune. Nah niki. Iki kula nderek jenengan Pak Gun. Pun manut. Sik to kowe ora jur cerak-ceruk ngono kuwi to. Aku arep Pak Gun plek. Kok plak plek plak plek rumah samu. Aku sing ngene. Karo Pak Gun. Apa iya? Gantol-gantol. Diantol untumu kuwi kok. Lagu terakhir. Tuh, Pak. Menika termasuk juga tarian. Ya. Entarane, Pak. Kolaborasi. Lagunya Oh Blada, Oh Bladi. Loh. Mbak Nova dan tariannya. Oke, siap. Nanti dilanjutkan wayangnya. Goro-goro. Sinten, Pak? Oh Belanda, oh Belanda. Oh Blada, Oh Bladi. Oh, Brada. Oh Belanda Himbodi. Sik, ayo di sana. Hadirin yang berbahagia. Selanjutnya kita tampilkan itu adalah Home Belanda Himbodi. Ngapa toh kok? Hadirin yang berbahagia. Wis ning kene ae. Gak pareng, gak pareng. Kae iki dinane wulane sura kudu sabar tawakal. Loh, Aja nganti kesokan jlantahing kanapson. Loh, lha kayak malah gongsuk mlaku dhewe kae. Wong suwuk piye? Ayo Oh siap. Blada, Oh Bladi. Pak, anu, Pak izin Pak nggih. Kula oh, Good evening, darling. Yes, good evening, baby. You are so handsome tonight. Oke. How are you? Fine. Eh, rupamu kaya batok GE. Your English is very well. Oke, well. Very Apa kok gawe well-well iki lho? Yes, very good. Good. Good apa? Good. Where are you come from, darling? I am from Blitar City. Oh, come from Blitar. Yes, cedek Oh, ini that's lho, aku cedek ini iki. nice. Pot bedeplon, pot bedeplon. Mepet tembok madep kulon. And little body. Apa kuwi? What is Slit little gatel body? keleben wedi. Iso. You are Yes, very good. You song in the Java. You song in the Java, what? Oh, Please welcome the song in Javanese language. Yes, thank Yes. you. The next song is Obladi Oblada, please. Oh bladi blada, oh bladi, oh blada, oh bladi, oh blada, blada bladi, buka siji jos. Kita lagu Kowe jenenge ngene iki bengi iki ora meper hawa nafsu berarti kowe lagune ya. Oh blada bladi, oh blada, oh bladi, oh blada, oh bladi, oh blada, oh bladi, buka siji jos. Sesuk dinobatkan ya. Nova Yes, thank you. And special Ngomong apa? And spesial sego goreng. Kowe kulinomu. Wah, kowe iki rung spesial iki mergo kowe pesen martabak kuwi kok. Martabak spesial. Okay, the last song. Oke. Niki Pak, Special Pak Gun nggih. for tonight. Oh Blada, Oh Bladi. Keng Jakarta niku. Niki. Kok Jakarta? Eh, You want to go to Jakarta? Madhep rono, madhep rono. You want to go to Jakarta? Oh, kulino. Eh. Loh, kok madhep rono Cahyu? Okay. Over there? Eh, kok madhep rono? Over there? Kok mburi kok kayak Manohara aja iki. What are you looking at? Yes. What are you looking What at? do you looking? Oh. What do you look? What do you? What do you looking? Kamu melihat. Body language, body language, Lah, alah. Body language. Omong Beautiful. Omong apa to, Min? Iki aneh. Wah, kowe iki basa Inggris ya biji loro itu tak. Ngawur edan 16 kok. Coba. Anu ral. Oh, body. Ral, pakai ral. Oh, enggak, Ral. enggak. Oh, mau pakai ral. Iya, ral dulu dong. Aku tak rono terus saja. Eh, M. Oh Blada, oh Bladi. Come here, please, darling. Thank you. Please come here, Thank you. handsome. I'm hot, I'm happy. Oh, you are happy. Jok luduk. Okay, come Jok here. luduk. Oh, I am ikut. what do you like next sit? Oh yes. Tempe tipis-tipis. Oke, thank you. Siti Come here. lungguh. Oh, you are so handsome. Oh my God. Ah, Oh, you dog. Dok matamu ya. Dok iki kiri ya. I am hot dog. Apa kuwi? Dok ki panas, hot ki panas, dok ki kiri. I am ki krengsengan. This is a tambul. Oh, Ral. ral. A body. Tuh, sing delok kok semulih kabeh nyawa to kene. Oh bloody, oh blada, life goes on. Sik. Lagu niki kok video klipe wong golek aqua ki ya. Dek, kuwi ngombeku mbok mulai. Kita fokus berdua aja. Iya. Oke. Ini nanti lagunya pakai dansa. Yes, Dance. You can okay. dance? Oh, I like. I like can. I can dance. bukan I like. I like. I like nanti guguk gitu ya. I can. I can. Ya, I can. I can. Bukan Mr. Kluthuk. I am No. You woman too. I am one is a book. A big beautiful. Oh, it's not big. Yes. It's slim. Yes. Slim. Slim dolanane anakku kuwi. It's a Slime. slime. It's a slime. I, Oh bladi. Pakai dancing dong. Ya, oke. Oh bladi, oh blada, life goes on. Ra, la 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 la, life goes on. Sekali lagi. Oh bladi, oh blada, life goes on. Putar. La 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 la, life goes Eh, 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 eh. Kowe kok diunyerne kok nyandak kuwi berarti Diunyerne aku beli iki. Sing ning omah yo gedhi ngene iki. Berarti kowe ora iso meper nafsumu, berarti kesokan jan klaing kranapson. Oke. M body. Takut apa aku itu. Cekidot. Oke. CR Production. Oke, thank you. Good Ye, night, Mas. good night. Sok Kritik. Pak Gunarto ing samangke anggenipun atur panglipur wonten ing kelir limbukan dalu menika insyaallah saged menjadi satu hiburan yang luar biasa. Amin. Mugi-mugi mangke Gusti ngijabahi saged kepanggih malih kalian panjenengan. Amin. Saya ridho saking Gusti Allah Taala, insyaallah dalu menika nderek-nderek tirakatan, nderek-nderek nyenyuwun marang Gusti, insyaallah Indonesia akan segera dikasih kesuksesan dalam kepemimpinan beliau-beliau pejabat-pejabat tinggi Amin. Membawa amanah yang terarah untuk lebih maju melangkah melihat ke bawah. Insya Allah ping benjang saged derek panjenengan, Bapak. Amin. Mbak beliau wonten kelas matur nyuwun pangapunten kurang langkungipun mangke panggih wonten ing goro-goro. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Nduk, apa, Mas? Wektune wis lepek, kudu dirampungke lakon, ora dirampungke sok ora timbali maneh. Nggih. Matur nuwun sanget. Ayo, Nduk, ditutuke lakon awake dhewe, Nduk. Yen donya kakean dosa ing akhirat bakal disiksa.